Hei pemirsa, yuk jagate wis gonjang-ganjing tel yo cuk yo. Jagate wis gonjang-ganjing, jagate wis amoh, dirusak morale. Nang Pati yo, kota Pati yo, terkuak yo. Walid Cabul Azhari ya. Enek meneh dukun cabul Walid Azhari itu juga dukun cabul. Iki enek meneh. Dukun sing jarine enek wong arepe berobat suwe ora ndek anak, rituale dijak trisam karo bojone, bendang duwe keturunan ya jelas mau kentu cuk. Jelas mau kentu ya ndang iso meteng. Ya kenapa lek ngentu harus trisam karo bojomu? Bojone iki kok ya goblok ngono lho. Sing wedok bojone dukun ki lho. Saiki dijak kentu wong loro iki lho, Kayak kuwi iki manuk iku bojomu. Arep didelesepne nang bauke wong liya kok ya oleh. Terus enek meneh kiai nang Jepara, kiai ya. Majelise diiclik. Cabul nang Ponpes Jepara iki. Ponpes Jepara iki lho. Ya cabul pisan ya. Ya ampun. Yo saenem ki paham lah cuk yo. Saenem ki paham yo. Lek kentu ngiclik iki penak yo, jenenge fefek babuk. Lek manukmu mok sogok ning mlebu iku enak keri, terus iso banyu ngumes muncrat. Paham tapi mbok yo aja ngawur, Akeh lho rumah saku yo cucu kandung diiclik, anak kandung dikentot. Uteke iki lho nang ngendi ngono lho, apa bedane kowe menungso karo kewan? Ora enek bedane lho. Ya ampun, fefek liya iki lho oke. Akeh lho nang donya iki sing duwe turuk. Kenapa sih? Wong sing arepe menimba ilmu kebaikan jenenge agama ya. Jenenge agama ya. Agemen lan ugemono hal-hal sing apik. Lah nyapa kok iso malah mau cabuli iso mau iclik iki lho. Apa lek nang Ponpes iki harus enek nganu to, enek kuwi sekolah iclik ngono, harus diajari ngiclik ngono, apa ya ngono? Gumun aku kok enek lho, kok iso lho ya modelan ngono kuwi, saiki iki nyapa kabeh wis koyo ndek Pati iki ya sing cabul-cabul siji kebuka iki mesti jek enek iki Ponpes liya iki, sing duwe Ponpes ngono kuwi mbok yo nganu ndang di iki dirazia, ndang di iku disilikidi. Kok jangan-jangan caplok-caplokan bojomu. Engko enek santriwatine sing ayu dipilih disisihne. Biasane iki ya, biasane sing tokoh-tokoh sing wong sing duwe Ponpes iki biasane ngono kuwi kan bojone lebih daripada siji ya. Ngono kuwi lek jek urip ngono kuwi biasane iki bojone ketoke mek siji mbasan wis meninggal, engko bojone 1 2 3 muncul pada rebutan bondo. Biasane sih ngono. Mbok yo lek sira pengen tot iki ya icrik ngono kuwi ya. Mbok yo dipikir to. Ojo apa-apa sing mau baluti agama ki mau nggih cabul. Kowe iki mau branding dirimu sendiri ki ustad, kiai ya to. Gus. Lah kok malah ngeler celeh, ngeler velimu ki lho mau nguntalantune nang ndi mau sogokne beh rumah saku karo fefek kok gabyek velimu cuk yo. Kowe iki aja berkedok agama no nyapo, aja mau balut. Lek arepe bejat bosok iki ora usah berbalut agama, gawe peci, gawe sarung agama sing apa titik astagfirullah, alhamdulillah. Bajingan tengi tibake koyo kirik kelakuane. Kirik ngono ngerti lek kiwan, karwane sisan mboke diancel Pakno, ora peduli Pakne, mbokne, adike dulure tumpaki. Sing penting penak. Ora sekolah ra diweki akal sehat terbatas. Lah kowe diweki akal sehat luwih-luwih. Lah kok ora iso bedakne lho, Tapi ya pinter lah, kalian ki pinter lah lek bauke perawan ki enak, beda bauke sainem ra enak.